miris, mengagetkan, sekte sesat. Kurang luwih ngono kuwi ning komen. Jadi ceritane mau ngene. Lagi bali kerja ki aku. Awak rada kesel istirahat, niate pengen istirahat, scroll-scroll media sosial, delok. Lho, kok ana gambar ya miris, emang ngeri, gambarnya ngeri banget. Jadi gambar iku awak wong sing dikuliti, posene ana sing ngadeg, ana sing turun, bahkan ana sing nuwun sewu ning jero wetenge iku ana jabang bayine. Ana bayine meh lairan. Lah, jarine iku tenanan menungso asli. Banjur aku scroll ki, buka komenan, maca komen-komen. Lah, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak komennya, wah, sekte sesat, bahaya, bahaya, dan sebagainya lah. Ah, wis akeh pokoke komen-komenane wis ngeri-ngeri. Nah, gandeng supaya aku ya ora melu terjerumus karo komenan-komenan sing mbuh bener utawa salah, akhirnya aku golek keterangan sing luwih cetha. Lah, dari keterangan kuwi kurang luwih ngene. Dadi, gambar sing panjenengan tingali niku wau saka pameran anatomi manusia asli, pancen asli. Sing dikenal kanthi jeneng Body Words utawa The Body Exhibition. Iki diciptake dening Dr. Gather von Hagens, wong Jerman, sing nemokake teknik pengawetan jenazah sing disebut plastinasi utawa plastination. Nah, penjelasan ringkes ngene, gampang ngene. Isi gambar mau, gambar-gambar iku nuduhake awake menungso asli. Digaris bawahi asli sing wis diawetake nganggo teknik plastinasi. Daging, otot, saraf, lan organ iku dijogo supaya ora bosok. Banjur diatur dadi pose ilmiah utawa artistik kaya wong mlaku, meteng utawa olahraga. Loh, banjur tujuannya apa? Nah, kan timbul pertanyaan seperti itu. Tujuannya pameran iku kanggo pendidikan, anatomi, lan kesehatan. Supaya wong ngerti struktur lan fungsi awake menungso kanthi nyata. Ora mung saka gambar buku. Oke? Tekan kene dong. Nah, terus timbul pertanyaan berikutnya. Apa iku teknik plastinasi? Ya, kan gitu. Jenengane wis plastinasi, ya kurang luwih kuwi lah. Dadi cairan lemak lan banyu saka jaringan-jaringan tubuh utawa awak mau diganti karo bahan plastik silikon khusus supaya awet lan ora mambu. Kan ngono. Ning tetep ana kontroversine. Pameran iku tau dadi perdebatan amarga sawetara pihak nganggep ora etis. Amarga awak sing digunakake iku diduga saka donor anonim utawa tanpa izin saka kulawargane utawa keluargane. Nah, babakan lokasi sing rame kan ning Cina iki, sing dipelintir-pelintir iku ning Cina, sing komenane ngeri-ngeri ning Cina. Kamangka pameran iki wis keliling donya lho. Ana ning Jerman, Amerika, Jepang, Hong Kong, lan negara liyane. Biasane digelar ning museum utawa ning pusat sains. Sing perlu digarisbawahi, intine mboten wonten hubungane kalian sekte-sektenan. Mekaten nggih, Mbak, Bu, Mas, Kang, Pak. Nah, gandeng iki wis semono sik lah aku kesel meh leren. Yen ana salah-salah kata utawa duding-duding utawa piye-piye, ini hanya sebatas ayolah kita belajar lah, jangan cuman menilai sesuatu hanya dari gambar dan dari narasi yang sudah dibuat oleh segelintir orang. Kita harus cross check dulu kebenarannya. Kita harus cross check dulu asalnya seperti apa, awal mulanya seperti apa. Agar apa? Agar sesuatu yang kita lihat itu bisa menjadi pembelajaran untuk kita. Bukan hanya sekedar untuk ya untuk apa ya? Menghujat satu negara katanya tidak bertuhan, terus ada kata common tit gitu dan sebagainya. Oke, jadi yen menawi wonten lepat lepute omong kula nyuwun agunging pangaksama panjenengan sedaya. Nuwun rahayu.